Lasiron wonten dawuh. Piye kahanan pabrikku? Apa isih jalan? Iya, pangestunipun tasih melampah. Juragan malah samangke pamundutan saya kathah. Wonten ingkang nyuwun ukuran langkung ageng tinimbang sak mestinipun. Gaweke, pokoke digaweke. Mergo kuwi kebutuhane para wanita. Iya, mangke. Malah dinten samangke ingkang langkung pajeng menika ingkang 38A. Wah! Ngungkuli. Ning ora apa-apa, awak dhewe sebagai anu apa jenenge wong sing gawe iku bisa nuruti karo konsumen. Iya. Lendis. Wonten dawuh, Bos. Kowe wingi ra tak paringi dhuwit ta? Kanggo gawe untu palsu. Kok tetep isih growong cangkemmu kaya ngono lho. Menika kagem ciri khas supados samangke tiyang menika mboten pangling kalian kula. Bagus. Piye? Tos sitemku laris ora? Iya awit krana kawontenan kados mekaten menika, Bos. Sementara waktu menika mboten wonten tiyang ingkang gadahi damel wekasan sak menika nganggur wonten ing griya. Ora sok tok teteli onderdile lho. Inggih. Aku ngerti nek kowe iki wiwit mulai bribik-bribik gawe apa jenenge wadah corong kuwi dhewe. Wadah corong menika Tos hitam. inggih. Ora nyolongi nggon aku lho, nggone dhewe-dhewe, mlaku dhewe-dhewe. Inggih. Ngestakaken dawuh. Aku iki suwe-suwe tak pikir-pikir kowe saya duwe alat canggih-canggih ku gak njukuki tabungan nggon aku. Mboten, Bos. Mboten saestu kula mboten badhe. Wondo Enten dawuh. priye pabrik payake sing jalan. Pangestunipun namung sakmenika kathah ingkang sami nyuwun supados dipun wontenaken utawi dipun adalaken menika cek bayek jingking. Kowe sing ngakon sapa mayek kok karo jengking? Bayek jingking, Bos. Ya syukur nek pancen kaya ngono syukur. Wah, jan nganti tumpuk bandaku. Kowe ngerti dhewe ta? Aku anggere lenggah ning ngarep omahku ana wong mantuk kowe tak uncali 100.000. Nggih. Saka nggonku dharma. Saka nggonku seneng dedharma karo sak pepadane. Nggih. Ngestakaken dawuh. Engko kowe bali tak nahi amplop nyepuluh domno karo tangga teparamu sing padha kekurangan. Nggih. Ngestakaken dawuh. Ya, amplop tok isen ono. Waduh. Dadi aku ngajari kowe supaya dedono karo tangga teparamu ora mung menggantungkan karo aku. Aku ki duwe kaya ngene iki ya berusaha mbiyen wit aku tekan negara kene iki. Aku berusaha dodol apa sing iso tak dol. Saiki aku iso gawe pabrik, iso duwe pom bensin. Wah, nggih ngestakaken dawuh menika awit saking kerja keras anu Juragan Bagong. Ah iya, iki ya iso ngrasake muktine, iso ngrasake senenge. Nggih. Dis, Enten dawuh. tulung kowe nang omah ngrakit kuwi terus engko salone disalurke nang anu kuwi ya apa? Kamarku. Oh, nggih. Aku kangen karo budayaku nang tanah Jawa kono ndi. Budayaku nang tanah Jawa kono ki wah nyenengake. Kowe rong tau ngerti sing jeneng uyon-uyon. Uyon-uyon iki sami mawon kalian melayu-melayu. Melayu-melayu nabrak ndasmu kowe. Uyon-uyon kuwi saka gamelan terus ditabuh. Gamelan kok ya ora ngerti nang negara kene ra nang gamelan. Upama ana ya mung siji loro sing duweni kowe wis sing tau ning negaraku. Nggih. Gamelan kuwi apik banget. Aku kangen aku. Aku arep tuku. Ning danaku urung mencukupi mergo kudu dadak numpak kapal. Nanti pun kelekaken. Sak perangkat kuwi nang kene larange ra jamak-jamak. Mula aku kangen. Aku nang kene mangan roti. Terus dileleti mentega. Kowe iki ngapusi aku to, Dis? Roti tok cat kuning. Tak akoke mentega. Bareng tak pangan kok wangur-wangur.
mertekanipun telas kula ajrih dipun dukani kalian Juragan Bagong mila lajeng kula cet kuning. Nang kene aku ya memangan apa jenenge? Spaghetti. Nah nang nggon aku ana jenenge bakmi kopyo. Wah. Tuwa bakmi nyemek kae kowe ora ngrasake. Sok ala masa tak jak ning negaraku. Nggih. Nggih. Kula panjenengan nggih dahar donat nggih remen. Ah nang nggon aku jenenge galundeng. Utawa onde-onde. Nggih, nggih. Kuwi nek pas sekaten kuwi arep mangan onde-onde pira wae mesti kelakon. Nah nang kene donat, nang kono onde-onde. Nggih, nggih. Nang kene ra iso ngrungokke uyon-uyon, nang kene ra iso ngrungokke gendeng-gendeng, aku wis susah. Nang kene anane ming. Nah, apa aja yo? Aja kudu le atos. Karo nganggo mantol nyanyi kok nganggo mantol. Nika jemper. Jemper iki sing ning mobil kuwi jemper, nganggo nabrak cengelmu iso modar. Nggih, nek wonten mriki menika jenenge rap. Rap ki basa Inggrise tikus. Wah kuwi lagune tikus apa piye? Meng tangane dijokjokke. Apa ya? Aku arep ngising ora ana nggone. Nah ono mula dolaku utop mlondana tung jaya tunggak sindene do nganggo kebaya. Aku nek ngene iki terus kangen karo kakang-kakangku Cepi. Juragan Bagong kok muwun, Juragan Bagong kok muwun. Aku kangen karo bapakku. Aku kangen karo kakangku sing jeneng Petruk kuwi nek ngerti asli mbok kepengin bacok ndase. Gaweane sok maeka aku ning aku sok dipaekake ora nesu ning malah seneng. Aku sekelingan karo kakangku sing jeneng Garet. Jebul wong ning paran ki rasane ora kepenak nek mantok kaya ngapa isih kelingan bumi kelair aku kok ndis aku. lajeng kersanipun Aku tak mulai ya ndis. Sound system tak pasrahke kowe. nggih. Kae genset kae urupno. Oh nggih. Nek murup kabele cekelen. Ngono kowe modar. Ora ndeng iki men guyon iki tak akeh kowe tenan dis. Matur nuwun. Dinggo ngopeni wong kene ya. Nggih. Ron lasiron. Wonten dawuh. Pabrik BH kae upakaran. Aja sok gaweke wong lanang. Nggih. Ngestaken dawuh. Apa ndak? Enten dawuh Ora sampe lu bali. mboten. Peyek open ana. Nggih. Nek kentekan bahan bojomu glepung ana. Gorengan yo entuk. Aku kangen ro bapak ro kakang-kakangku aku tak mulai. Keliwat. Wit. Bagong teko. Bagong ora teko. Bagong teko. Bagong ora teko. Bagong teko. Pendak ana kol kampus liwat anggere mandek tak matke sing medhun nudu Bagong aku kangen tenan lho Tru. Aku ya iya pendak ana becak liwat